guys, aku lagi numpak sepeda. Oke ya guys. Yo wis numpak kok. Nek mang sing foto ambek Pak Masinis mang sapa? Merah wonge sing nyupir. Mas sapa? Sing nyuwek. Oh, sing nyuwek. Nyuwek. Tidak ada swab. Ini guys. Ini di Jakarta, mau di Jakarta. Ya, ciri gaya mau di Jakarta. Wong numpak sepur sing murah nang kok gaya mau di Jakarta. Lha lha lha. Apa? Ini dia supirnya. Supirnya di ngarep. Regilo, iya. Ijo. Yang dang kalau mau delok nyong, mau nyong. Delok. Aduh. Woi, lu tak masak? Ya, cerai om. Gak tau numpak sepur gas lagi iki yo. Ndak. Yo nek cileke pernah pisan iki jadi dua kali. Yo. Ya jadi piye perasaane kok tak tekokane. Teka apa? Yo, oi. Kilo piye rasane? Kulo aku cak. Aku. Ba. Ba. Menikmati terus. Ini kuburan cek gitu. Dok. Goyang-goyang. Ibu emo aja betul loh guys. Ini tuh ngapu ini. Ngapu iya, ini kena iya. Kecil. Enak, sepur kan. Kayak ngiceng apa? Gak enak sepur sih. Ada omongan toh? Aku kelas kateman anak nang ya. Aku tak turu ke. Enak yo. Cus. Pom desa numpak kereta yo ini. Aku diseti wae sing go biru lu. Los. Selesai kowe. Piye? Ya cek kowe. Ini petugas. Wong kadek mah ngomong turu-turu kok gak turu. Kono ndi?
Rika enak sini. Enak lah Lele. Enak lah Lele. Enak. Enak. Turun nah. Ora turu-turu. Mangan endi? Surabaya. Surabaya. Ambek apa le? Golek mangan ambek lele. Iro ku ambek anggur. Piye-piye? Anggur. Satu. Ini rasa. Tipat teman marai muah wonge. Ikan di batu. Okey. Nenek. Minumnya teh anget.
waktu.